Muslimat. Ini sayap kanan. Sayap kiri Les Bumi, Ibnu, bener sayap kiri lho. Tapi semuanya untuk terbang. Ngoten lho. Kalau yang gerak cuma Thariqah, Jamaah wal Hufat, Les Bumi tidak gerak, Ansor enggak gerak, Ibnu enggak gerak, ya enggak bisa terbang. Masa nggo suwi tengen tok ra iso niku lho. Ngoten niki. Sayap NU kanan kiri kita gerakkan semua. Niki dari Thariqahnya, dari Muslimatnya. Sayap kiri wonten Les Bumi, wonten sakniki wonten apa? Ikatan Sarjana NU napa namanya ISNU dan sebagainya. Itu sayap kiri. Kita gerakkan semua. Niki. Melampah Pak niki. Mila para rawuh menawi wonten lare ngaos teng pondok pesantren kula wangsul teng pondok. Kula kemutan rumiyin wonten tokoh pendidikan nasional. Asmanipun Dr. Douwes Dekker niku. Seorang Belanda dikirim di Indonesia untuk ikut merusak bangsa kita. Ananging senarang dumugi ing Indonesia, justru semangat keindonesiaannya kadang-kadang melebihi bangsa Indonesia. Sinten? Dr. Douwes Dekker. Dr. Douwes Dekker nate ngendika wonten bukunipun. Kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Cara Jawane yen ora ana kiai lan pondok pesantren, greget bela bangsa wis rusak ket biyen. Niki tiyang njawi pesantren sing menile upaminipun ing sanjangaken bangsanipun kula Romo Ki Sobri, Pak Ki Ahbe, Pak Ki Sukron, Pak Ki Mukhosis yang notabene punya pesantren, alah padune mayok-mayok kena pondoke masih memungkinkan begitu. Nek tiyang Jawi apa anane ora dipulas-pulas, cara mriki jenengane blakasuta, leres niku. Ini Dr. Douwes Dekker kasih contoh niku. Kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, maka patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Ternyata para pengusir penjajah niku rata-rata di garis terdepan adalah alumni pesantren. Wonten Pak Santri alumni pondok pesantren Tegalsari Ponorogo. Asmanipun Abdul Hamid. Pemberani sampai menghimpun kekuatan untuk mengusir penjajah. Perang 1800 langkung dumugi 3 doso. Abdul Hamid dengan gelar Pangeran Diponegoro. Asmanipun asli Ki Haji Raden Abdul Hamid Heru Cokro, Senopati ing Ngalogo Sayyidin Panatagomo Amirul Mukmin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro. Apal mboten niku? Kula apal, pancen kula apalaken niku. Dadi kiai kangelan ngapalke barang lho Pak. Kadang-kadang wis diapalke ra diundang niku lho. Untung ana barengane Pak Said yo diundang niku. Tetes di Ponorogo itu santri pondok pesantren Tegalsari Ponorogo. Tegalsari Ponorogo di bawah asuhan Ki Haji Hasan Besari punya 2 alumni yang sangat terkenal. Satu di Ponorogo ping kalih tokoh pujangga besar. Sinten? Raden Ngabei Ronggowarsito. Niki lho. Niku santri, Pak. Asmane asli Burhanuddin. Niku lho. Niku. Niki sejarah. Mila menawi jenengan tindak wonten Magelang, Pak. Wonten ing kamaripun Pangeran Diponegoro, wonten ing Ekskarjinan Kedu. Diponegoro gadah tilaran 3. Diponegoro gadah tilaran 3 nalika pinange Jenderal Dekok lajeng dipunakali niku lho. Niku. 3 kalau wau napa sepisan Al-Qur'anul Karim. Diponegoro gadah tilaran Quran, ngaji Quran. Kenapa Quran? Dia seorang muslim. Ngoten niku lho. Ping kalih Diponegoro gadah tilaran kitab Fathul Qorib. Ngoten niku lho niku. Kenapa Fathul Qorib? Beliau santri pondok pesantren. 3 Diponegoro gadah tilaran tasbih. Kenapa tasbih? Beliau Thariqah. Niku lho, ngoten niku lho. Diponegoro ngoten niku. Lho niki lak sing diayahi NU lak ngoten niki. Nggih mboten Pak niku. NU begitu. Diponegoro gadah tilaran 3, sepisan
Al-Qur'an, ping kalih kitab Fathul Qorib, kitab pesantren. Ngoten niku. Ping 3 tasbih. Kenapa tasbih? Beliau seorang tarekat, warga tarekat. Ini Diponegoro. Niku. Maka ketika saya pernah diundang di kampus Undip bikin pesantren teng Tembalang mriko, kula kare Purek 3, kula matur, kalau Undip punya pesantren bukan saja layak, tapi wajib menurut saya. Kenapa? Karena namanya pakai Diponegoro, itu santri Diponegoro itu loh. Pemanggihipun Dr. Dawas Dekker dipun kekahaken dening almarhum Ki Hajar Dewantara niki lho. Ki Hajar Dewantara menika Bu nalika tesih sugeng tesih timur gadah hobi adzan subuh. Cuma sayang Ki Hajar Dewantara punya hobi adzan subuh tidak pernah diterangkan oleh guru-guru kita di bangku sekolah. Betul? Sehingga anak didik kita nggak ngerti kalau Ki Hajar Dewantara itu seorang muslim. Biasanya yang disampaikan cuma ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tutwuri handa. Sudah bagus, tapi belum lengkap. Ngoten iki lho. Leres kandakno yen Ki Hajar Dewantara punya hobi adzan subuh. Gandeng ratau diterangno kadang-kadang gurune ora subuhan. Mongko sertifikasinya bisa medun jajal niku lho. Ngoten niku. Mesin niki sertifikasi medun sregep ling ibadah ngono lho. Mudeng mboten Pak niki lho. Wungu dalu itu. Mendoakan para murid, guru bangun malam mendoakan para murid. Ngoten niku. Mila akhiripun Ki Hajar Dewantara nuwun sewu damel lembaga pendidikan nyonto pondok pesantren dengan nama Taman Siswa. Menurut pengakuan Ki Hajar Dewantara, berdirinya Taman Siswa karena ilham pondok pesantren. Wau pertama sing ngendika Dr. Dawas Dekker, bukan alumni pesantren, objektif, orang luar. Pingkali Ki Hajar Dewantara bukan alumni pesantren, objektif. Upami ingkang gadah pemanggih saking pesantren mungkin masih tidak objektif. Ngoten niku lho. Niki. Mila kula nate ngaos teng pundi iki kula kepengker. Wong Landi niku rumiyin dari ngantos pinanggih kiai, Pak. London niku durung nganti petuk kiai, isik krungu bedhuke kiai men pun wedi kok London niku. Miderek riwayat London menawi dalu niku kontrol turut dusun. Golek mbok-mbok ana rakyat sing bangkang. Setunggal wekdal London menika kontrol teng dusun wulan Ramadan. Dalu-dalu jam setunggal teng dusun sing ana pondok pesantrene. Lare pondok menawi dalu lak sama gugah kancane nuthuk bedhug jenengane tidur niku lho. London lak kaget, tanglet kalih tiyang dusun. Itu suara apa? Tiang dusun jawab, itu suara santri sedang tidur niku lho. Ngoten niku. Landane niku wedi mlayu niku. Gila, tidurnya aja kayak gitu, kalau bangun kayak apa niku lho. Ngoten niku. Ngoten niku, Pak. Ini bukan saja kebetulan, dibetulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dungane kiai niku. Ngoten niku, Pak niku. Niki sejarah. Pemanggihipun Ki Hajar Dewantara dipun kekahaken dening almarhum Bapak Dr. Sujatmoko, mantan rektor Universitas Perserikatan Bangsa-Bangsa. Ngoten niki lho. Pak Jatmoko nanti ngendika dalam sebuah seminar di Jakarta. Pada zaman akhir ini alternatif pendidikan terbaik adalah pondok pesantren dengan catatan dikelola manajemen modern. Mau Dr. Dawas Dekker ngendika kalau tidak ada kiai dan pondok pesantren, patriotisme bangsa Indonesia sudah hancur berantakan. Ki Hajar Dewantara dawuh pendidikan yang paling berhasil adalah pendidikan sistem pondok pesantren. Kenapa? Karena pendidikan pesantren adalah pendidikan yang lingkungannya ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Cobi Pak, nuwun sewu,
Nek jenengan gadah putra dipun dherekaken teng mriki dengan Pak Yai Sukron. Jenengan pirsani lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan. Upaminipun ningali kamare santri pun diberi teng mriki ningali sedheripun kamar isih deres Quran, leres kamar liyane isih ngapalno ahkamutan winin wanu nintas kunu indal hija khamsatun tubayanu sifda sana monggo kamjatasa sungkot sama tum toyiban zid fituko do kamar kono isih ngapalno hum adamun itrisunu hun hutuma soleh wa ibrahimukul lumut tabak monggo lutun wa ismailu hakung kada yakubu yusufu wa kamar kono sing ngapalno idil fata hasba tiko dihirufe wa kulluman lam yaktakit lam yantafi. Kamar kono ngapalno alfiyah mubtadaun zaitun wa adirun khobar. Ayo terus ingkul tazaitun adirun manik tatar totaftia linrutanit tromut baki fidda nawas datwat dakir dalan baki barang ngonten niku lho. Kamar yang lain masih menghafalkan baikuniyah. Napa Pak? Baikuniyah. Fal hasanul ma'ruf futur. Monggo kon wa ghadat rijaluhu lakas sohi sing hafal mung suriah-suriah tok niki lho. Tanfidiah hafal. Pak Tefur ra kober niki dengan urusannya perda barang niki niku. Malah kamar yang lain sedang menghafalkan jazariyah tajwid sing dhuwur niku. Walaisa fil Qur'ani min waqfin wajab wala haram min ghairoma lahu sabab niki lho. Sik mriko nika karo mlaku-mlaku ngapalno makhluf juara maknun. Diapalno. Warubama ujriya mujrol jahili mukhatabun ingkana ghairu amili kaqaulina li alimin dhi ghaflah adzikru miftahun liba bil hadroh. Lingkungan ikut mendukung keberhasilan pendidikan niki nama wonten teng pondok pesantren Pak, walaupun kadang-kadang siji loro ana santri sing sableng mudeng-mudeng Pak niku kon ngapalne Nadoman malah ngapalke lagu. Kon ngapal Nadoman malah ngapalke lagu. Penyanyi sik kaya ngono mboten apa-apa, sing penting gelem mondok mek dango-dango lak sae. Leres. Niku. Lagu sane sik terkenal. Kesana kemari niku lho. Santri sableng ngoten niku. Ngoten niku. Niku. Mila para rawuh, akhiripun Ki Hajar Dewantara membuat lembaga mencontoh pesantren dengan nama Taman Siswa. Mila almarhum Bapak Dr. Sujatmoko mantan rektor PBB paring pangandikan pada zaman akhir ini alternatif pendidikan terbaik adalah pondok pesantren dengan catatan dikelola manajemen modern. Apa sing modern? Manajemen tata organisasi. Ono dene ngaji tetap pakai metode salafiyah, tidak boleh ditinggal niku. Nuwun sewu badhe mucal kitab hadiah Fatihah riyen dateng ke ngarang kitab. Paminipun Pak Yai Sukron badhe mucal jurumiyah. Sakderepipun mucal hadiah Fatihah kalih ingkang ngarang dateng sing ngarang kitab jurumiyah Syekh Ahmad As-Sonaji. Itu metode salafiyah. Dereng wantun mucal meneh dereng hadiah Fatihah karo sing ngarang kitab. Ngoten niku. Rampung Fatihah dereng mucal meneh dereng maos qalal musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi karamati fid dharain amin. Enggak boleh ditinggal. Ini metode salafiyah. Pak kitab jurumiyah ini kitab ampuh. Syekh Ahmad As-Sonaji rampung ngarang kitab jurumiyah gramatika Arab dasar. Rampung ngarang kitab jurumiyah, kitab kalau dipun beto teng pinggir segoro, dibucal teng segoro.
kalih bucal kitab ngendika yen pancen kitab iki arep manfaat senajan tak guang lak balik nang kamarku dhewe. Syekh Sondaji kondur dugi dalem kaget kitab sing diguang teng segara wis gemletak nang dhuwur meja. Niku nek kitabe kula jenengan rasane nunggu diguang do ilang karepe dhewe-dhewe niku lho. Diguang bareng. Mudeng mboten Pak niki lho. Apa ada pengarang yang kayak begitu? Mboten wonten sakniki Pak. Syekh Ahmad As-Sondaji. Ulama-ulama luar biasa. Kalau badhe dhuwur kula ngaos teng Magelang. Kula nyeritakaken Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten luar biasa, Pak. Hasil karyanya tidak kurang ratusan kitab. Ingkang dipun citak nembe watawis kawantos 3 napa pinten. Nate ngarang kitab Tafsir Munir. Rampung ngarang Tafsir Munir dipun undang kampus Al-Azhar University wonten Mesir menika. Romo Kinai Banten menika badhe pencak diskusi yang berkaitan dengan Tafsir Munir niku rawuh teng Mesir lajeng kandel wonten Iskandariyah. Sampun prisa Iskandariyah dereng medal margasana niku nggilene lho. Teng Iskandariyah niku ada makam Syekh Muhammad Al-Busiri yang menciptakan Al-Burdah. Kula sampun ziarah teng Iskandariyah dengan Syekh Busiri dengan Syekh Abil Abbas Al-Mursi dugi mriku teng caket Eropa Iskandariyah mriku. Niku. Syekh Nawawi Banten menika badhe mlebet Kairo kandel wonten Iskandariyah. Ngasta penderek setunggal. Nuwun sewu Pak, Romo Kiai Nawawi Banten menika profilnya kurang mendukung. Tiange cilik cendi ireng lho. Dilalah pendereke gagah gede dhuwur, jenengane Pak Yusuf niku lho. Pendereke gagah gede dhuwur. Dumugi Iskandariyah, Mbah Nawawi ngendika, "Sob, engko yen mlebu kampus Al-Azhar, kowe sing etok-etok dadi Kiai Nawawi, aku etok-etok pendereke niku lho." Niku Mbah Nawawi Banten ngoten niku. Kula maos teng Manakibi ngoten niku Pak niku. Pak Yusuf ngendika, "Mangke kula konangan bodhone Rama Kiai, engko tak warai carane lho." Ampun ngaten, manut to karo Kiai kok ora manut. Akhiripun manut kalih Kiai. Lah jenengan sing kadang ora manut karo Kiai niku lho. Mudeng mboten Pak. Ngoten niku. Akhiripun Pak Yusuf pakai kebesaran ulama nganggo jubah, nganggo serban sak kumplite. Mbah Nawawi teng wingkingipun ngasta tas kaya sales mubeng-mubeng niku lho. Masuk kampus Al-Azhar. Protokol kasih pengumuman kepada para guru besar, para ulama, para dosen, segenap sivitas akademika Al-Azhar University. Syekh Nawawi dari Banten Pulau Jawa, penyusun kitab Tafsir Munir sudah hadir di tengah-tengah kita. Silahkan menjemput Syekh Nawawi. Sedaya tiyang menika somok ngadeg kabeh hormat, malah rebutan salaman nyucup, sing dicucup sing gagah gede dhuwur niku lho. Pak Nawawi ra kopen nang mburi niku. Mesakno nasibe pemimpin sing ora potongan lho. Mula potongan ki penting walaupun enggak wajib. Lho sing lho. Ya kula lak kurang potongan kula niku ngoten. Walaupun enggak wajib, penting. Mila malaikat Jibril menehi sowan Kanjeng Nabi, ki mindo-mindo sahabat sing potongane paling tegak. Sinten? Dihyah Al-Kilabi. Ngoten Pak niku lho. Potongan itu walaupun enggak wajib tapi penting. Leres niku. Ngoten niku. Tiang-tiang kabeh salaman nyucup, sing dicucup sing gagah gede dhuwur. Pak Nawawi nggo tas rakopen nang mburi. Dugi wancinipun naik ke mimbar, protokol kasih pengumuman kepada para guru besar, para ulama, para dosen, silakan mengajukan berbagai pertanyaan yang berkaitan dengan Tafsir Munir. Kepada Syekh Nawawi dari Banten Pulau Jawa, silakan naik ke mimbar terhormat untuk menjawab semua pertanyaan. Betul. Munggah sing gagah gede dhuwur niku lho. Pidato ringkes ampun diwarahi kok niku lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para guru besar, para ulama, para dosen, para hadirin, sebelumnya mohon maaf berhubung saya baru saja melaksanakan perjalanan jarak jauh. Saya dalam kondisi capek, letih, payah. Mohon maaf, saya akan istirahat sebentar. Adapun semua pertanyaan nanti yang akan menjawab saya wakilkan pembantu saya yang kecil ini. Wassalam niku lho. Oh, munggah
takon jawab niku kiai-kiai Mesir gumun kabeh lagi pendereke kaya ngono ngalime niku lho kaya apa nek kiai Nawawi sing asli ki jawab niku itu Senawi Banten itu di tengah-tengah kesibukan ilmiah mampu menyelipkan humor. Maka dalam buku internasional namanya Al-Munjid, tokoh Indonesia yang ditulis dalam Al-Munjid hanya ada dua. Pertama Insinyur Soekarno, yang kedua Syekh Nawawi Banten, bukan yang lain. Tadi dulu teng Al-Munjid namung kali Bung Karno kali Syekh Nawawi Banten, tercatat dalam sejarah nih. Rampung ngeten lajeng Mbah Nawawi dawuh kali Pak Yusuf, "Sup, yo enggal pamit ndak konangan goblokmu." Itu Syekh Nawawi Banten Pak, luar biasa niku. Niku Syekh Nawawi, salah seorang dzurriyahnya sekarang menjadi ketua Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia. Sinten? Bapak Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin. Salah seorang dzurriyahnya lagi menjadi tokoh lembaga Bahsul Masail PBNU. Naminipun Kiai Haji saking Cikarang, Masya Allah, kalau kok supe asmanipun Kiai Haji sinten nggih, wonten sing kemutan nggih, saking Cikarang niku. Hah? Sinten asmanipun? Kiai Haji Zulfa Mustafa. Lho, saking Tanjung Priok mereka. Tanjung Priok. Juga dzurriyah Syekh Nawawi Banten. Dereng menawi nyritakaken Syekh Mahfud Termas, Mbah Dimyati Termas, Mbah Ihsan Jampes, masih banyak sejarah para ulama yang perlu kita dengarkan. Leres niki kula nyejaraken para kiai para ulama niki, muga-muga niku nure dalu niki rawuh mriki madangi kula njenengan Allahumma amin. Dan ini keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah. Niki mila kula kemutan almarhum bapak kula ndamel singiran ahli sunnah yang amat sederhana dan mudah dicerna oleh rakyat. Definisi ahlus sunnah wal jamaah derek Rasul